Mbah, mbok tukoki jajan ngono to, Mbah? Iya, Mbah, gen rapain nilat. Ya mbah kene tak tukone yen megam lak kowe. Kowe di dalam. Tidak boleh keluar, urusan jajan aku wae. Yuni. Yun. Nggih, Pak. Pripun? Tukar najane gembrek iki, Yun. Ben digayemi bocah-bocah kuwi lho. Bang bayi 10.000. Diapure lurah kaya ngono. Ora kurang iki, Pak. Kakean 7.000 ae. Susuke engko kan apa-apa. Nggih, Pak. Do nonton apa? Ayo, kerja. Nyo. Beb, wong kerja bakti padha budal kabeh to? Wes, nyapa? Kowe aku Beb, rumah sak to we? Ya urung to. Wong awakmu lho dijak ning pasar ora gelem jaremu di kedenangan mergo ora kerja bakti. Yo, kowe aku Beb, tukono sego sik Beb. Sego apa? Ning ndi? Ngene gebrek lho, tukono soto. Yo, lak gur gawe-gawene ae to. Gek piro? Siji ae, engko kowe mangane ning omah nunggu masakmu mateng. Bang bayi, wong lanang kok mikir telie dhewe. Yes, akhirnya iso mangan. Ora kerja bakti apa, Cil? Aku masuk angin, masuk angin.